Miwang sukmono mangat diluwih kono sasmintan ingsun jagat wasisan ing Bathara. Paman. Paman Loso Jenar. Ayo ndadekake kagiat pengenira si paman maniro biji wenten ngajengan maniro. Paman Patih Loso Jenar. Paman Haryo Sengguni. Kawula non kira anak Prabu. Sakalangkung gorawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah. Bindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabdo pangandika maduka ngger anak Prabu ingkang bapa cemadung dawuh. Nggih, paman. Kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badha wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diake matur marang manira samendhang aja ngandhen ing karempit paman Patih Haryo Sengguni. Menawi paduka miji bab tata rakiting raja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapyakarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit. Mboten kendhat anginipun sami gladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kanca maduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongkir kula nonton. Handa dosaken suka marwata sutra sing manah. Mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggen si paman lenggah ngarsaning maniro paman Patih Haryo Sengguni. Kalo nok nonuminggeng karena anak Prabu, sampun boten kirang prayogi, pisawanipun ing abdi ing kepatihan. Namung dereng lan sak samunipun ngeparang kula ngaturaken sembah, sumung keming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula tampi namung dawah sesami-sami paman, paman Basa Jenar. Kalo nok non nggir, anak Prabu ing Ngastina. Miwah Bapa Durna. Sawetawis rawuh wonten ing Raja Ngastina, kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Prembahan Durna ing Soko Lima. Bapa Prembahan Durna. Astaka swala sila berdoba swal kimbel, sumoranti, hawela. Nun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadane ring sami kula sowanipun ing Bapa ing Soko Lima manggih Basuki sowan kula niskala. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung kemareng kula ngaturaken putih astawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekjen jatno anggen jenggandika lenggah bapa menembahan Durna ing Soko Lima. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Soko Lima dinten sak mangke menika nggih kawula nuwun. Miwa wagang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekjakno anggen jengandi kula lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kakang Prabu Basukarna. Kawula nok-nok-nok nun inggih, Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Awangga. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekjakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone ro ngadhem ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Kartomarmo. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula. Ndak tampa si adi ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tumrap marang jeneng para Dimas Kartomarmo. Kula pun dingga jimat paribih dayanana ing kasantosan sartane tatanan para kawula lan wadya bolo ngripada anggantung sebo. Jeneng maniro na tiamba barake wigatining pasewakan Kartomarmo. Lut nul. Menopeng sampun datus dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sesembahan kula.
Nur mangke, Koko Prabu. Dering sawetawis dangu rawuh jengan diku Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Rayi para ing ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhepada paduka. Koko Prabu Baladewa ing Mandura, sesembahan kula. Jagat wasesaning Bathara Wayah, Bathara Jagat, Patik Indra Jaladewaku. Ihi, Yayi. Samun kula tampi karya bombong raos sing manah. Menapa ing dados pangandikanipun paduka Yayi Prabu lan pasegan andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing raka ing Mandura. Namung kosok wangsulipun ingkang raka ngaturaken pudyastawanipun ing raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing ngestina. Yayi Prabu Duryudana. Kula meningga jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Sawetawis lenggah damel kodhem sutane manah krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pawayan menawi alit tutusan gandhek sakembaran agengipun utusan nayaka ing Mandura bilih kelenggar menika paduka badhe keparang rawuh Koko Prabu sesembahan kula kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar kinarya miji ambyan paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Yayi nadya nembe kawiyo sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing raka ing Mandura semanten anggen paduka badhe ngaturaken sih tresna dhateng raka ing Mandura namung tumrap ing raka ing Mandura tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng raka ing Mandura sabab sampun marambah makaping-kaping kula menika matur ngersa paduka Yayi Prabu bilih kula menika jejeripun pangayomanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa sampun malih katimbalaning wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe sewaling kayun malah dumugi sak mangke gandheng kang raka sampun keparang sowan ngabiyantu ngersa paduka Yayi Prabu kadrenging raos ingentan bangkit pinambeng badhe wonten pirembagan menapa dene paduka Yayi amiji dhateng sowanipun ing raka ing Mandura Yayi menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana sewawi kula kanthi manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Mandura kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura ih wonten dawuh Yayi badaning perembagan dinten samangke kula mboten badhe ngrembag babakan kula warga ing Ngastina medhaipun para nayaka punggawa menika babar pisan mboten namung semanteno Koko Prabu pirsa piyambak bilih kula menika nalindra ing Kanjayeng Bawana persasat jagat menika keberbeken kalian kumandhangipun Duryudana kula menika nalindra sugih bondo sugih bandu sugih bondo tekesipun sugih brana pijis sugih bandu kula menika ratu sing abebala raja nalindra ingkang menang nepak bun-bunani wong sak negara menika namung Duryudana bondo Ngastina menika persasat seprapat jagat wonten pangwaosipun ingkang putra Ngastina nanging Koko Prabu semanten kawibawan kamulyan tuwin derajat pangkat ingkang kula raosaken jebul pinanggihipun dumugi kelenggan menika mboten saged damel jenjem miwah mboten saged damel ayem raos manahipun ingkang Rayi Ngastina nuwun sewu wonten pangandikan bilih derajat pangkat lan kelenggan ingkang sampun sinandhang dening Yayi Prabu Ngastina menika mboten saged damel jenjem tuwin ayem menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun priksa dasaripun menapa Yayi paring dawuh mekaten Koko Prabu wonten dawuh tiyang sak jagat menika sami priksa sinten sin kemawon sampun sami mangertosi bilih kula menika nglenggahi dampar ke Prabu ning Ngastina ing estunipun menika pangwaosipun kadang-kadang kula para Pandhawa mongko jangkaning jagat sampun nyebataken
bilih bincang wangsul ing negari Ngastina. Menika kedah mawi perang suci ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Tetandinganipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Koko Prabu, kula raos-raos, kula gagas-gagas mangsa kala menika saya dangu saya nyaketi. Tan wurunga bincang menawi kelampan pecah perang ageng Bratayuda. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Koko Prabu, kamukten ingkang semanten agengipun kawibawan ingkang semanten inggilipun menika badhe dipun kukup dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Bloko suto, blak kotang terus terang. Mboten badhe kula tutup-tutupi. Manah kula mboten ikhlas, manah kula mboten lila menawi Pandhawa saged ngukup negari Ngastina. Dalah-dalah. Jagat Dewa Batara, nyuwun pangapunten Yai. Menawi dipun parengaken kula badhe munggel pangandikanipun Nyai Prabu Ngastina, kula sumanggaken. Nyuwun sewu. Lelampahan ingkang sampun marambah makaping-kaping mesinipun menika dados kaca Benggala. Yai, wiwit timur mila nalika para Pandhawa dungkap dewasa sampun ngengetaken wangsal wangsul kanthi sarana kathahing duta ingkang sami sowan wonten negari Ngastina. Angemutaken dhateng Yai Prabu supados negari menika kawangsulaken dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Namung semanten marambah makaping-kaping ugi Yayi Cukeng lan Adreng ngekai negari Ngastina. Pangraosipun ing Ngroko ing Mandura. Kula sampun saged aniti priksa dhateng legetaning penggali Paduka Yayi Prabu bilih jengandika sampun madhep mantep lair trusing batin anggenipun badhe ngekai negari Ngastina sakukupanipun tekesipun para Kurawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri anapake perang ageng Bratayuda. Nanging nuwun sewu. Sarang kula sowan titik kelenggan sak mangke menika lha kok kejot raos ing manahipun ing Ngroko ing Mandura. Lha kok jebul tasih wonten pangandikaning kemekaten menika kala wau ing nglerekipun Yayi Prabu menika kuwatir wasumelang salebeting penggalih menawi ngantos tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mboten badhe kula tutup-tutupi. Mboten badhe kula aling-alingi apan mekaten raos ing manah kula. Jalaran kula mawi petang. Petanganipun menawi mangke kelampah tumapaing perang ageng Bratayuda tan wurunga sak mangke Pandhawa mungsah para sata Kurawa lan kula saged mestani bilih Kurawa badhe tumpes kelor tatanpa sisa. Nuwun sewu. Kanthi dasar menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten? Mongko perang dereng lumampah. Bratayuda dereng dadosan. Ewadene Yayi Prabu sajaipun sampun miris nyumurupi dhateng kawontenanipun perang. Malah sampun saged paring pangandikan bilih para sata Kurawa badhe cures telas tanpa sisa. Yayi, Bratayuda dereng lumampah. Bratayuda dereng tumapak. Mesinipun gadahi penggalih ingkang langkung wiyar, tegesipun pamitangipun ingkang langkung genep sampun ngantos ganjil ing tembi wingkingipun. Nuwun sewu nggir. Ingkang bapa ing kematian kepareng sumala atur. Kula sumanggaken paman Hari Sengkuni kados pundi. Menapa ing Maduka ngendikaaken menika ujaripun para sepuh sami kemawon dipun sebataken ngempukke banyu ngatoske watu. Tegesipun kados pundi? Dereng lumampah kemawon Paduka sampun paring dawuh bilih para sata Kurawa sak mangke badhe kawon wonten ing perang ageng Bratayuda. Kula nuwun sewu. Kanthi dasar menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Lupiya. Wis kelakon marambah makaping-kaping pendak-pendak Kurawa adon jurit kalian para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Kula dereng tau krungu kabari Kurawa iso menang karo para Pandhawa. Nadyan Kurawa 100 cacahe, Pandhawa mung 5 glintir. Ewadene pendak-pendak Kurawa mesti kalah yen to perang kalian para Pandhawa langkung-langkung. Sampun ngantos mengsah Pandhawanipun, nadyan mengsah anak-anakipun Pandhawa kemawon Kurawa mboten saged monggo mulya. Menika kinarya conto bilih sak mangke Kurawa tartemtu kawon madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Menika rak dereng Bratayuda to nggih.
Tegesipun para kuranggenipun ngepakaken aji jaya kawijayan mantram sakti guna kasantikan menika mboten lair batos. Kula kinten bincang menawi sampun tumapak perang ageng Bratayuda tartemtu anggenipun ngepakaken aji jaya kawijayan menika ugi lair batos lan tumanjem wonten saklebeting penggalih wekasan saged wonten ginanipun bawan wonten dawuh. Kula wis hafal karo napa sing diaturke paman. Nuwun sewu, sampeyan iku wujude patih sing pendak-pendak golek pendhok supaya ketok. Napa sing mangkandake ora jumbuh karo kasunyatan. Pamrih sampeyan apa? Menentuk pengalembananing ratu, entuk kekucaing ratu. Nanging saknyatane napa sing mangaturke niku mboten jumbuh kaliyan napa sing pun kelakon. Mula mboten sah kakian gunem kang tanpa guna. Sampun ngantos matur ing ngandaran-andaran ngendukur. Dinten samangke kula njaluk supaya sami padus iku pertikel. Sak mangke sampun ngantos tumapaing Bratayuda, Pandhawa sampun ngatang-atang dados batang. Mriki inggih kula gagas jagat Dewa Bathara Yayi. Nyuwun pangapunten. Kula tak matur ngersanipun Yayi Prabu Duryudana menawi atur kula menika mangke kapenggalih lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Pendak-pendak kula sowan kok ingkang dipun rembak ming mateni Pandhawa. Apa ora ana rembuk liyane apa piye? Iye. Menapa mboten wonten rembak sanesipun? Kraya-raya ingkang raka ing mandhur sowan dhateng negari Ngastina, pengajaping manah kula kula menika tiyang sepuh kepingin sangat kula menika nyumurupi sami rembakan babakan kautaman lan katentreman. Ewadene menapa ing rinantem wonten salebeting manahipun Baladewa menika mesti merucut saka kudangan uwal saka gendongan. Bareng tekan negara Ngastina sing dirembuk mung patine para Pandhawa. Bareng tekan negara Ngastina sing dirembuk mung patine para Pandhawa. Menawi saking pamaryoganipun Rawuh Mandura, Yayi Prabu menika mboten isah mawi iga pertikel karti sampeka ginakaken cara damel wejahing para Pandhawa. Kula aturi ngentosi benjang tumapaing perang ageng menika badhe katitik. Sapa sing salah bakal seleh? Sopo sing tandurane becik mesti bakali yo apik. Ngaten mawon. Tumrap kula menika pitangan ingkang gampil nanging benjang wonten kasunyatanipun. Nggih. Matur sembah nuwun Kakang Prabu. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe paring dawuh menapa? Kula mboten gadah kata-kata, Ger. Nuwun sewu lho Kakang Penemban sampeyan iku punggawa. Kudune iso caos satur kersanipun anak Prabu Duryudana. Sak ora-orane gawe tentrem penggalihe anak Prabu Duryudana. Lho nuwun sewu. Menawi dipun penggalih patuk anak Prabu nika istripun raos kuwatir, awas lan sumelang salebeting penggalih patuk anak Prabu Ngastina. Babakan para Pandhawanipun badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina sak kukupanipun. Kasinggihan mekaten, Ger. Mangga to kula aturi nyawang. Mangga kula aturi ningali. Wonten ing parapatan agung menika anjenengi sedaya para priyagung-priyagung, para sepuh-sepuh ingkang saestu lahir batin badhe andhepani dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Sampun rumaos kijenan wonten negari Ngastina. Anak Prabu Karna ing Awangga menika ugi sagah ndepani kanalindran paduka anak Prabu Ngastina ingkang bapa ing saka lima menika nadyan kula menika gurunipun Pandhawa, kula menika gurunipun Kurawa. Nanging kula menika mangertosi bilih kula ngeyup pepadhanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula kapatah dados senopati sak mangkenipun sepados majeng wonten ing peperangan kula ugi mboten badhe suwala tentu nyendikani dawuh paduka anak Prabu Ngastina langkung-langkung kula menika ingkang ngertos pangapesanipun para Pandhawa menawi paduka anak Prabu ngersakaken pejahipun para Pandhawa menawi kula menika katimbalan tuwin kula menika kadhawuhan kula ugi mboten badhe suwala kok Nger badhe kula leksanani mula dawuhipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Namung imanipun ingga sepriki menika kula dereng nampi dawuh. Ing ngangka salajengipun para sepuh menika mangke sagah dados bebeteng paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun gadahi raos was lan kuwatir dipun sisihaken wonten salebeting bekali paduka anak Prabu Ngastina. Raos was kuwatir panjenengan menika dipun dadosaken raos madhep mantep anggen paduka benjang badhe angekahi negari Ngastina sak kukupanipun. Menika atur kula nggih. Nggih. Sekedhik radi Padang manah kula. Midhanget ngendhalipun Bapa Penembaring Sukolimo, Kakang Prabu Karna badhe wonten dawuh menapa? Yayi,
mboten badhe ngambali aturipun bapa penemban dur niku kunjuk paduka Yai Prabu Duryudana. Namung menapa ing sampun dipun ngendikaken dening bapa penemban dur menika jumbuh kalian manah kula. Estunipun mboten perlu Yai Prabu menika kawatir salebeting penggalih. Tes-tes salebeting penggalih awit krana menggalihaken dhateng tingkah lampahipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai menawi sekintenipun dereng raos marem penggalih paduka Yai Prabu Duryudana, menawi sekintenipun dereng rumaos jenjem penggalih paduka Yai Prabu Duryudana, menawi dereng sumurup pejahipun para Pandhawa. Sak mangke menika tumraping ngroko ngawangga kantun dawuh kemawon. Kantun dawuh kemawon. Menapa ing dinten menika, menapa dinten ing sak ngajengipun Yai Prabu betah pejahipun para Pandhawa, kula aturi paring dawuh dhateng ngroko ing ngawangga kula sagah mentang langkap mandhe gandewa. Nyaosaken mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun dhateng sampun Yai Prabu Duryudana supados tentrem penggalih paduka wonten nagaring Astina, Yayi. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana. Kasaru geger sangya para kawula ing samyang gantung sebo madani ngalun-alun negari ing Astina. Kacarita bilih negari ing Astina wonten mendung tumuyung ing ndadosaken peteng dedet kawontenan negari ing Astina. Sai caling mendung piyak sinigar dening kiblating tadhit. Biar padang trawangan anyarengi honyang madyapada nenggih dewaning panggoda pangrencana. Iwang pikulon pandya batari durga ya sang permoni wantun mancat minggah datulaya karya geger kang samya mulat. Jagat wasisaning ubono. Dun sewu Eyang Pandya Batari. Sarawu paduka kula mboten saged nyugata mawi tata upacara ning kawrajan. Eyang Pandya Batari. Batobat. Duryudana ora dadi ngapa ya, Nggir? Malah rumangsa bombong rao penggaliku bareng aku prapta ana ing negara Ngestina anyarengi dina pasewakan. Iki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa lan pangestuku tampanana ya Duryudana. Nuwun sewu Pandya Batari sembah kula katur. Iya patih sengkuni ndak tampa pangestuku tampanana. Oh, Eyang Batari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Batari. Begawan Durna ya tak tampa. Nuwun sewu Pandya Batari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bala dewa ndak tampa pangestu tampanana ya kula Maratu Mandura. Ih, kula pundika jimat. Lan sumurupa kula Duryudana. Praptaku ana ing negara Ngastina iki ora kijen, nanging nganti kalawan siswaku. Ya kuwi pandhita kliyang kabur kangenan mendung ke barat ning endi tibane ya kono papan dununge wujuding brahmana ingkang peparab begawan Brontamukti. Begawan Brontamukti. Iya, pancen mengkono. Malah dina samengko uga melu sowan ana ing negara Ngastina dina iki, Nggir. Matur sembah nuwun Pandya Batari. Lan kula nyuwun dawuh kados pundi jumbuh kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Nalika Pandya Batari rawuh wonten ing sanggar pelanggatan manggi dhateng ingkang wayahipun Duryudana. Nggir. Rasa kuwatir ingkang tumanem ana ing sajroning atimu sayekti dina mengko bakal wudar. Dipun sababaken krana apa ingkang dadi panjang kamu bakal kelakon. Menapa dados panjangka kula badhe kelakon dasaripun menapa Pandya Batari paring dawuh mekaten. Sumurupa Nggir. Pancen ora ana pusaka ing keduga gawe srana pati ning para Pandhawa nanging sagedhagan iki mbok menawa pendhawat kliwat sarta digdaya sekti kalintang ampuh kagila-gila. Apa kira-kira Pandhawa sedulurmu lima cacahe kuwi bisa keduga nampani panguwasaning Cejaludara pusakaning Iwang Manikmaya Duryudana. Kagatri sangga pirangu rinangkul kinempit ke ing tong mrai ngaten kula ngaturaken panuring ing tanpa pepindhan Pandya Batari. Mula kang kontokaken iki mengkono Nggir. Dina samengko wis katon padhang penggalihmu saiki mung kan ora samapta ing gati sawiga ing diri Pekasan gampang ngene bakal padha disirnakake. Kanthi patining para Pandhawa yen lumrah uripmu bakal ayem tentrem ora ana ingkang bakal bebeda marang penggalih Putu Prabu Duryudana, Nggir.
sewu Yai. Amit pasang kalimat tepit paripaksa kula munjo atur sopaduka Yai Prabu Ngastina. Kula Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa Yai? Sampun marambah mangkaping-kaping kula menika ngemutaken dhateng paduka Yai Prabu sampun ngantos tumindak ing nalisir saking anggrang-gring kautaman. Ngemutana bilih jeneng andika menika Nalindra. Yai Prabu menika Nalindra. Wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho saking pernatan negara menika Nalindra. Dasare sak tingkah laku ning Nalindra menika sinudarsana dening para kawula sak negara Ngastina. Menapa paduka Yai Prabu mboten wirang? Menapa paduka Yai Prabu mboten rumaos ing mangkinipun menawi asma paduka menika banger bajin awit pakarti paduka piyambak. Ing atase Pandhawa menika ugi menungso panjenengan ugi titah sewantah. Lah kok arep mateni para Pandhawa kok dadak njaluk tulung wong kono-kono. Nyuwun mapunten yen ngono Ratu Ngastina kuwi wong jireh getih wedi mati. Wong miris satemah maras sebab bakal nyumurupi muncrating marus. Yai, kula mutaken. Kula aturi njagi dhateng kalandranipun Yai Prabu Duryudana. Kula aturi njagi dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula menika Nalindra Ngastina. Kula wenang reh nanging moh direh, kula menang masesa nanging moh diwasesa. Kula mboten mawi betang-betang menapa menika sederek, menapa menika pepunden, menapa menika kula warga, menapa menika langkung-langkung namung wujuding nayaka. Menawi wonten sak pejagongan menika mboten cocok lan mboten matuk kalian Duryudana, kula caosi kamardikan. Kula caosi kamardikan. Menawi betah kepareng lenggah wonten Ngastina, nek wis ora betah sumangga kundur inggih kula caosi kamardikan. Weh dalah, nyuwun pamit Dayi, nyuwun pamit. Mboten napa kula menika arep barbah pisang namung menapa njenengan sampun laturaken ngajeng bilih karna menika sagah ndepani hanya gak dateng kanlindranipun paduka Yai Prabu Ngastina. Kula menika senopati. Kula menika senopati wong sak jagat menika sampun sami priksa bilih karna menika senopati Ngastina. Dadi yen upama ana pakaryan ingkang wonten gandeng senengipun kalian peperangan menika mestinipun kula menika dipun jawil, mestinipun kula menika dipun dangu. Mboten kok dipun kendelaken malah samangke pitados kalian tiyang mriku-mriku ingkang dereng kantenan nyatanipun lan kesaganipun. Mila gandeng samangke Koko Prabu Baladewa sampun kepareng kundur wonten negari Mandura. Menawi kula kathah-kathah nggen kula matur sapa paduka Jaya Prabu tan wurunga namung badhe damel sesek manah kula piyambak. Kula atur nyekaken lenggah wonten negari Ngastina lan kula arep pitados dhateng tiyang-tiyang ing sampun dumugi wonten negari Ngastina. Nyuwun pangapunten karena mboten tuwa-tuwun perkawis menika, Yai. Muring-muring ta iki. Kakang Durna nesu ora. Nesu ki ngapa? Wis kurang gawean. Mbok menawa sampean kira-kira arep ora nrimake nek anak Prabu Ngastina kuwi ngangkat senopati utawa nyeroyo piyai kana-kana dik pate. Kula menika ora maksud nek kula menika ngaya pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila sak dawuh perintahipun anak Prabu Ngastina kula namung sendika nderek. Tiyang Pandya Wedhari. Ana dawuh mopo nggir? Lajeng sinten ingkang pantes minangka dados senopati? Miturut putu Prabu Ngastina sapa? Upami Bapa Durna. Oh, sampun nggir, sampun. Sampun kula. Menawi ngantos kula menika kapatah dados senopati, mangke kula dumugi wonten negari Ngamarta, lajeng Pandhawa prisa menawi kula senopati negari Ngastina. Oh, para Pandhawa sami nyebat kula menika wong tua sing kepripun? Kula menika guru sing piye? Ing atase kula menika kedah caget sinar sinudarsana sak polah tingkahipun ingkang Bapak ing saka 5 teka kula ngrajangi dhateng paduka anak Prabu mangke sinengga kula menika bancinde bancilatan. Menawi para Kurawa kula bancinde, menawi para Pandhawa kula bancilatan. Sampun kula nggih. Mbok sekali-kali dik patih niku kon perang. Sampun ngantos kula nggih. Kula menika sampun sepuh.
Pandya Wetari lajeng sinten ingkang pantes kula ingkang bakal gumanti ke Prabun negara Ngastina sesuk yen putu Prabu wis lancar ke Prabun kuwi mengat majamu Lesmana Mandra Kumara marang coba upama aku dawuh marang sira yen Lesmana bakal tak patah minangka dadi senopati. Lesmana menika mboten kagungan daya kadigdayan, mboten kasinungan daya kasantikan. Nadyan ora duwe daya kekuatan lamun tangga Waces Jaludara pusakane iki wong prawis di Bathara Guru. Tak kira ora ana ingkang bakal wani karo Lesmana Mandra Kumara. Jagat Dewa Bathara Pawan, wonten dawuh anak kula mangti bali sowan. Nggih, ngislaken dawuh nggih. Jatosipun ngampet rasa wirang. Inggih. Namung nyatanipun menika putra panjenengan. Niku kupluk napa pot. Kok tesih enten lemahe. Kula kinten nggih kupluk ning barang kula mat-mate kok isih ana wite. Lah wong pot kok dinggo kupluk. Iya. Kaya tadi kaya ngono ta ya. Lesmana Mandra Kumara. Rarjo saprapta munggir cah bagus. Nonamet. Pasang Kalimantabe tinebingna ing Ladhuni dumawaing tawang towang Rama. Iya. Kula ngaturaken sembah sungkem Rama dekem kula antem. Ireng-ireng wis kler. Sembah sungkem wae. Sembah sungkem mawon Rama, bekti nggih Rom. Yo. Pangestu tampan nono. Kula pundi engko jimat paripe niku rak Eyang Mate Sengkuni to? Inggih, nggih. Oh, kok dereng mati. Nggih benjang menawi sampun telas umuripun mati piyambak. Bekti kula nggih yang. Inggih kula tampi. Padha kanthi Rajo sak praptamu Lesmana nggih putuku. Niki sinten Rama? Eyang Pandya Betari Durga. Woho tiwasarta ambung. Ojo ngawur. Kula niki pancen duwe watak nekat. Iya. Mboten peduli sapa-sapa nek kita kira-kira kira nyawang kula terus kula sosor. Merga seprika sepriki kula niku ajeng rabi ora kelakon-kelakon. Monggo bakal kelakon. Alhamdulillah Rama. Iya. Wilujeng Eyang. Iya nggih. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya, tak tampa mengestu tampanana ya Lesmana.
kula pun denggo cimat paripen daya nono ingkang santosan. Oh, Lesmana. Kutuku ngger wong bagus. Padha Kandir Harjo sak pratamu ya ngger. Eyang Penembahan Durna. Lah kok dadi kowe kudungan pot ki? Lah mujubok nanti teng Soka 5. Oh. Waduh gek tanduran sing tak senengi ya. Mboten iki wau mboten nonton wite ning enten lemahe terus kula keruk. Terus kula nggih kuplo. Iya iya iya. Lho, kowe mau nang Soka 5 to? Nggih. Karo sapa? Dolanan kalih Eyang Putri. Mbah Putri. Nggih, kula tumpaki pindho. Kaya tekan kana ta ya. Oh, la jebul. Eyang Putri mula Eyang Kakung Durna niku betah kalih Eyang Putri. Tumpane sekeca. Wis rapopo, rapopo. Karo putune rapopo. Nggih. Benjing meleh nggih Yang. Haah, sak arepmu bendina ya rapopo wis kana. Pen kabeh wis aku. Aku wis jeleh. Nggih. Lesmono. Wonten dawuh Rama. Kaget. Kowe tak timbali. Nggih. Wonten menapa, Rom? Menapa badhe dipun taupaken? Ora. Aduh. Kula kinten ajeng didhaupke kalih suwijining putri. Nggih. Wonten dawuh. Sesuk kowe pengin dadi ratu apa ora? Mboten. Pengen dadi ratu ngelintir ke prabunipun Rama. Anakku lah naming siji kowe. Inggih Rama. Benjang negari ngestina menika dados tarbek kula. Mestine ngono. Lah dalah. Kula dados nalintra wonten negari ngestina ning kula moh nek nayakane tuwek-tuwek ngenten iki. Kula nek dadi ratu patihe ganti. Yo sakarmu. Kowe lah cilaka iki. Wis pensiun dini. Ngrekasa iki. Pados nujum nggih sing ngampuh ora meng aliloco aliloco. Wis dek mate wis tata-tata kowe karo aku tata-tata. Nggih. Yo mengko gampang. Nggih. Ngerti yo. Kowe ora bakal kelakon dadi ratu. Loh. Sebabi? Sebabe. Sebabe? Sebabe mergo negara iki bakal dijaluk dening para Pandhawa. Yen nganti perang gedhe Bratayuda dadi, wong tuamu lan kabeh soto Kurawa bakal tekaning pati. Ngestina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Ampun ngantos Rama. Menawi Rama mangke kawon perang Bratayuda, terus nek para pepundhen kula Kurawa sami pejah, kula manggon teng pundi? Kula dadi wong randuwe sapa-sapa, yatim piatu. Mongko nek kula teng panti asuhan cetha ora nampa. Iya. Nggih. Terus pripun Rama? Mula dina iki aku bakal disiki ngenceng Bratayuda. Ngenceng. Ngenceng. Oh, kula kinten nek ngenceng. Tegesipun menapa? Ngenceng Bratayuda disiki perang Bratayuda Jaya Binangun. Lah, menika kula cocok. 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 Kula matuk saderengipun Pandhawa gecak perang wonten negari Ngastina, Pandhawa kudu digecak perang. Menika kula sarujuk Rama. Mula wektu dina iki bakal ana pamilihan senopati. Nggih. Pripun Rama? Pamilihan senopati. Pun mboten wonten. Jalan senopati pun mboten wonten bancine Rama. Pamilihan senopati. Nggih. Senopati sing majeng perang. Yo, panjen mengkono. Lajeng sinten Rama? Miturut Pandya Betari Durga. Kowe ingkang kapatah dadi senopati. Rama. Piye? Kula nyuwun pejah. Kena ngapa njaluk mati?
kula mboten gadahi kekuatan, kula mboten gadahi kadigdayan. Kula menika rina pantraning dalu namung remen-remen rupyan-rupyan ngentekke bandane wong tua kula. Yo. Lah kok kula dipun dapuk dados senopati? Ngerti yo. Pandya Bathari Durga wis kasembadan nyidra pusakaning Hyang Guru kang aran Cis Jaludara. Mengko bakal kinarya pusaka. Kejaba saka kuwi, kowe bakal diselupi Hyang Pandya Bathari Durga. Non. Kowe bakal diselupi Hyang Pandya Bathari Durga. Loh, napa mboten kualik? Kudune kula kan sing ngeslupi dheke. Mboten kok mriku. Batu-batu, ora kuwi nggih, ora kuwi wong nanggri ngeslupi kok senenge ra jamak-jamak. Nggih, yang pripun sampun siap. Kula slupi. Batu-batu, guneman karo wong kaya ngene lah kok sapenake dhewe lho. Aku ngeslupi ning awakmu nggih pun padha mawon pokoke masuk ngoten mawon. Kula sing ngeslupi nggih purun, sampean sing ngeslupi kula, kula nggih purun. Iya, iya, aku mlebu ning awakmu. Nggih. Derek. Nek ngono kowe wani, Ngger. Wantun, wantun dimong Pandya Bathari Durga kalih gawa napa wau? Cis jalu pitik. Jaludara, kula beto. Kula wani ngamuk teng negara Ngamarta Rama. Pandya Bathari kula semanggaken. Yen mau mancen kaya mengkono. Dina samengko kowe metu njoba karo aku lho semono tata-tatau. Uga ora kiting peperangan lan kowe bakal tak njingi sarta tak paringi pusaka wujuding Cis Jaludara. Matur sembah nuwun Pandya Bathari. Brontamukti wonten dawuh. Ketap napa wadya bola kabeh disamaptakake. Kowe tak dadekke senopati pengapit. Nggih, ngestaken dawuh Pandya Bathari. Senopati pengapit kiwa lan senopati pengapit tengen sing kiwa kowe sing tengen mengko aku bakal milih piranganing para sata Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ayo nggih metu karo Yang Wing Dandang Mangure. Rama, kula nyuwun pamit majeng suraning Driya Madeg Senopati. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Ate, kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Nggih, nggih, kula dongak-dongake. Mugi-mugi unggul juritipun. Eyang Durna kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati nggih putuku Cah Bagus. Eyang Pandya Bathari piye nggih senopati niku numpak jaran apa mboten? Numpak ya kena ora ya kena. Wah lah nek kula seneng Eyang Durna ngampil Mbah Putri aja aja. Ah nek kena apa-apa malah ngrekosa. Aja aja jaran Mbah Putri aja. Kula jaran liyane. Oh nggih, Rama nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra kumara. Kinten kula Pandhawa mboten saged gesang menawi ketaman Cis Jaludara inggih menika pusakanipun Hyang Pramesti Bathara Guru ingkang cidra dening Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga samangke kantun tata-tata suka-suka parisuka mangun sukaning penggalih menawi Pandhawa sampun kelampan pejangkir semanten ingkang bapak suka lima ugi nyenak dong ngersaning Gusti Ngakarya Jagat mugi-mugi menawi dados panjenenganipun paduka anak Prabu Ngastina sageta kasembadan nggir sageta winong-wong dening para jawata satemah pinanggih ayem tentrem penggali paduka nggih matur sembah nuwun malah kula kinten sampun paripurna pasewakan paman jenenging Sunarso Kundur Kedhaton budhal nang padha sepo paman Pati Harya Sengkuni mukmon paramadal wasilan
Yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh paman Plaza Jenar. Patih Harya Sengkune kula wonten dawuh Pandya Petari. Aglar sumebar sangganing para sata Kurawa kabeh wis padha samapta ing gati sawika ing diri inggih. Namung kantun nenggo dawuh paduka Pandya Petari. Kados pundi menggah pangrakiting gelar ngayuda. Pure Srawa wonten dawuh. Aja wedi kangelan dina samengko ngritwati Bala Sata Kurawa adi-adimu kabeh. Yeng. Ketoke iki kok ya sedheku ning kok ya merem ta ya. Anak ratu kok kaya ngono lho. Pure Srawa wonten dawuh. Anak Mulesmana kuwi jawilen, mengko ndak ora prayoga. Nuwun sewu. Nan. Wonten dawuh yang. Lah kok anak dadi kowe turu ki ngopo? Kesuwen. Ora ndang cekat-ceket napa perlune, kula nek dipatah Senopati nggih pusakane ndang diwenehke. Pandya Betari Durga ndek dan ngangslupi kula ketwaupun toto diangslupi ora krasa batobat kula bakal manjingane nganggo kita sadurunge kita bakal urupan ki wujuding cejaludara nanging aja sembrono kalan pusaka kuwi ya Lesmana inggih ngestaken dawuh dina sampeyan kula manjing anggamu yen lumrah kowe bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang no ninggih ngestaken dawuh sak bubar iki Kurawa ketapno ya Sengkune no ninggih ngestaken dawuh Pandya Petari. Dalu mampanut wirama
Catuhoro wonten dawuh Panembahan. Bilung wonten dawuh Panembahan. Wah, kaget kowe tak wiji. Nggih. Dereke sampeyan dumadakan boten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lajeng sareng kali Betari Durga mlebet wonten negara Ngastina. Nuwun sewu Panembahan Brantamukti wigatosipun menapa? Ah, dalah. Tokok wonten dawuh. Waktu dina samengko aku wis diangkat dadi murite Betari Durga kok. Wulah nggih, syukur-syukur. Mergo wong niku golek ngelmu niku wigati. Yo. Malah dina samengko aku wis pinasran. Ngapit marang Senopati Ngastina. Lulu manggriyin. Kok ngapit Senopati Ngastina niki enten damel napa? Tokok ngerti yo. Yen to Pandya Betari Durga dina samengko disuwuni tulung dening Ratu Ngastina supaya gawe srana patine para Pandhawa. Lah mongko sing didadekke Senopati bakal ngrabaseng para Pandhawa. Ora ana liya kejaba amung putra Ngastina, Lesmana Mandrakumara. Piye, Lung? Kok aneh to? Aneh piye? Raden Lesmana Mandrakumara kuwi sak ngertiku lho, Gok. Sak ngertiku kuwi pancen putra Ngastina ning rada kocluk. Rada kocluk. Lah kok dadekke Senopati? Bilung. Wonten dawuh. Kaya aja duwe panyokra bawa sing ora-ora. Raden Lesmana Mandrakumara disusupi ya kuwi Pandya Betari Durga. Malah nalika semana Pandya Betari Durga paring dawuh, wis bisa nyidra pusaka kayiwangan ya kuwi Jis Jaludara. Pusakane Iwang Pramesti Bathara Guru kok. La. Lah kok malah saya ora karo-karuan nelakon ning jagat. Niku pusaka ampuhe kegila-gila. Ning pusaka niku iso ampuh nek dienggo pakarti sing apik, dienggo pakarti sing becik. Nek dienggo pakarti sing awon pusaka niku mboten ajeng enten dayane napa-napa. Nadyan dipun colong dening Betari Durga terus dipasrahi karo Raden Lesmana terus madeg Senopati disiki keparenging Gusti ya kuwi gelak wanci gege mangsa tumapaking perang ageng Bratayuda niku saya ora dikeparengake dening dewa. Monggo sampeyan didadekke Senopati pengapit. Pengabdi sampeyan karo Raden Tirtonata kok. Wah. Lung. He? Piye nek menurut kowe? Mustahil. Kok mustahil? Wis ta, percaya karo aku. Ana tetembungan ora ana ala sing tumama ning becik, ora ana ala sing tumama ning kabecikan kuwi ora bakal ana. Mula arepa gegaran apa wae sing jeneng wong tumindak Allah ki mesti bakale sirna, percaya karo aku. Tur nuwun sewu Panembahan. Sampeyan niku wis madeg Brahmana. Lah kok tumindake kaya ngoten? Mongko sipating Brahmana niku tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung aduh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku pakarti ning Brahmana. Wewatekaning pendhita. Lah kok dadi sampeyan dadi pendhita kok sasar susur tumindake napa mboten ngregeti dhateng kasutapan sampeyan. Mboten ngregeti dhateng kabrahmanan sampeyan. Raden Lesmana Mandrakumara arep nggawa senjata Jis Jaludara niku nek mungsuh kali wong Pandhawa sing ora nate kelepetan tetusan. Niku bakale ora bakal tumama, ora bakal tumama. Lho sajake kowe ngembe karo kekuatan ning Jis Jaludara, mboten ngembe. Ning pusaka ampuh kaya ngapa niku ditamakke wong apik, ampuhe aber, kekuatane ilang. Niku biasane kaya ngene niku sing dumadi arepa duwe pusaka ampuh kae nek dienggo tumindak sing ora prayoga, keampuhane bakale ilang. Tur dasare niku pusaka colongan. Ora bakal ana dayane napa-napa. Ora. Kok rumangsaku kowe sajake ora cocok karo aku? Mboten perkara ora cocok. Lek kula ora cocok sampean kok dadak suwita karo Betari Durga. Monggo Betari Durga niku dewaning panggoda pangrencana tumindake Angkara Budi Candala.
golek guru apa ora ana liyane? Betari Durga. Aku wis pendhita, golek guru mesti kangelan. Lah, sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwuring wit sing dhuwur isih ana wit sing luwih dhuwur. Ngelmu niku aja rumangsa kekebakan ngelmu terus rumangsane ora ana sing nandingi. Ana tetembungan kaya sing kula aturke niku wau. Wong sing duwe ngelmu isih ana sing ngukuli luwih duwe ngelmu. Wong sing pinter isih ana sing ngukuli sing luwih pinter. Wong ampuh isih ana sing ngukuli sing luwih ampuh. Lah wong sing luwih ampuh saka sampeyan niku mang golek itur ditindingi wewataane ora waton suwita. Begitu. Lho niki bilung niki iso ngandani. Ngoten. Terus limang pengpengke terus didapuk senopati pengapit. Arep sampeyan dadi senopati pengapit niku ora bakal kondang. Wong sampeyan ngadeg teng tumindak Angkara Budi Candala. Upama mati batange dolololor gagak. Pun niku ngonten niku nek wong tumindak elek niku ngonten niku. Ning Pandhawa mesti mati. Sing kandha sapa? Sing kandha aku, merga Pandhawa bakal mati saka Cih Jaludara. Lha, cah iki dong ora to ya. Pandhawa mati niku niki lakone napa? Kula tak takon. Pandhawa kok mati niku terus pripun sesuk sore le wayangan? Ora ana Pandhawa, mung Kurawata. Ayo senani sing nanggap. Pandhawa niku luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane ora tau klakon, dikremah patine entuk nugraha niku sipate Pandhawa. Arep sampeyan rumangsa wis menang mergo kedunungan Cih Jaludara ning tonton-tontonan. Ayo nek wani totoan. Wis. Sore niki sampeyan gleleng. Mengke esuk-esukan modar. Yakin pun, yakin pun arpa gleleng niku kaya sifat kaya sampeyan niku Angkara Murka niku wis dijlentrehke kok. Awalan niku mesti menang ning entek-entekane niku mesti mati niku wong Angkara Murka niku ngonten niku. Wah, aku omonganku kok rumangsaku kalah terus kok kalah. Sampeyan pinter njero langit ning kalah pengalaman karo Tagak. Kula niki wis wareg mangan telek. Antil jasmu lho, Gong. Warek mangan gempalaning jagat. Gempalaning jagat legi asining kahanan. Niki kula. Dadi kula wis apal karo pambeganing Pandhawa niku kula. Wis apal. Werkudara Janaka niku kula sedewa iso mangpateni ning nek tekan Pandhawa sing tuwa dhewe jenenge Prabu Darmawisata. Darmakusuma, Darmakusuma. Niku piyaine anteng, lurah, ora tau guneman ning nek wis nesu iso dadi buta gedhe banget. Nika pinggir dhewe nika. Gedhe yo gedhe. Gedhe. Wonge menengan ning nek nesu gedhe. Ora kaya sampeyan. Wonge cenanangan nek nesu gedhe ning empuk. Engko ngapa? Ayo yo, ayo. Ora kaya aku. Tenang-tenang nek wis gelem nesu. Lho niku Puntadewa. Tur Pandhawa niku gadah pamomong. Ngoten. Pamonge Pandhawa sapa? Kresna, Prabu Kresna Ratu Dwarawati. Didising Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku yo angel, dijangka patine yo angel. Luwe-luwe Pandhawa kenggonan Prabu Kresna. Wah, niku nyemelangi. Duwe pusaka pamunaing satru sekti kang aran Senjata Cakra. Niku nek wong sing kedunungan Senjata Cakra mongko ora kedunungan Wisnu, mesti bakal dadi patine. Contone Patih Sumantri. Kae ora kedunungan Sang Hyang Bathara Wisnu. Mula ora sak traju sak bobot karo kekuatan Sang Hyang Bathara Wisnu, mula Patih Sumantri matine dicokot Dasamuka. Oh iya ya. Apik ora? Apik, sesuk suran sing arep. Ya. Niku. Mboten gara kula.
Mula Prabu Kresna niku ambuh kegila-kila. Dasare ora iso tekaning pati mergo kedunungan Sekar Cangkok Wijaya Mulya teng Kancing Gelung. Dipateni sedina ping 7 watun tesih mundi Sekar Cangkok Wijaya Mulya urip meneh. Bola-bali urip Kresna niku. Ya lho. Ora kaya togok. Urip pisan wis. Weh terus uripe angel lah tegak. Wak gajul lho kowe ora. Mbok yo ora sadu ngomongke. Aku ngerti kok. Kowe nganti piye-piye piye-piye. Iki piye to iki ngono kuwi. Angel pisan. Nek ra dombeni pli kita. Bel kita. Heeh, aku balik kok ya karang ali aku. Ngono. Toko wonten dawuh. Gugu gunemamu ora bakal rampung. Ngirit Wadyabala ngambah Dirgantara kowe tak cangking. Ketok negara Ngamarta yen pancen senopati negara Ngastina ora ndisiki. Ngebyak perang negara Ngamarta. Aku ingkang bakal miwiti ngecak perang negara Ngamarta. Wah, nggih monggo mawon. Kula wis tutur-tutur batur niku pangembating catur nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe kula wis kandhani. Yo. Kira sak jagat iki sing iso mabur meng aku tok lah kok jebul. Neng tanah Jawa ana menungsa sing iso mabur. Gawe kaget. Ana wujuding pendhita nanging brangasan pasuryane. Rikmane diadul tumumpang pamidangan iki wotengen kowe sapa? Babu, babu. Takon karo aku Begawan Brontamukti. Begawan Brontamukti ya. Iki sapa? Nalindring pringgondani Prabu Anom Gatutkaca. Prabu Anom Gatutkaca dasar Paranyata. Sajak Nyolowadi sing dadi laku mayu. Kowe arep menyang endi lan wigatine apa? Gatutkaca ana barat. Malah kepasang yogya katujuh ngene. Aku ketemu karo kowe. Gandeng lakuku ora bareng karo Wadyabala. Aku arep takon karo kowe ngendi papaning negara Ngamarta. Yen wis iso ndudukke papan pernahe negara Ngamarta. Brontamukti ngem bakal nyangking sirahing Pandhawa 5 cacahe. Gege mongso gelak wanci ngenceng Brontayuda Pandhawa kudu sirna. Ora-oraban suaramu tesmak bathuk mata mloro ora ndedeluk. Kowe ngrasani kuwi Den Pandhawa mara ditepungake, iki anak Pandhawa lancur Pandhawa. Walah ta. Singidan nemoni macan keparat. Ngembake aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke, tak biprili pangisik. Anak-anake Pandhawa sirnake mengkari nyangking sraing Pandhawa. Gimer ndasmu parat. Oh,
Aku ketemu karo wong. Nggih, kula wis ngerti. Kowe sero? Sampun. Ngerti sing ketemu karo aku sapa? Ngertos. Sapa kok? Gatot Kaca. Lho, milung barang tepung. Tepung kanca sekak. Kanca sekak barang ora. Wah. Kaget aku ning tanah Jawa iki ning wong iso mabur kok. Wah, sampean nek ngarani ngonten niku salah. Wong sabrang kaya sampean niku kali wong tanah Jawa sing akeh iso mabure akeh wong tanah Jawa. Dadi sampean nek teng mriki pamer iso mabur niku telat kedaluwarsa. Mriki niki paitan 600 iso mabur kok, Mas. Waton ora njaluk sing apik lho. Niku kabeh iso mabur. Murup sak tibuk dadane tak takoni jenenge Gatotkaca kok. Nggih. Terus aku kondo. Ngendi papan pernahe negara Ngawarta? Aku takon karo Gatotkaca. Terus sampean muni pripun? Sirahe pendhuar tak nggo gateng 5 cacahe. Bakal tak tugeli gulune. Sampeyan ngomong kali Gatotkaca ngonten niku. Yo. Goblok. Sampeyan ngerti mboten Gatotkaca niku anake Werkudara. Werkudara niku wong nomor 2 teng Ngamarta utawa Pandhawa sing nomor 2 kasatriyane Jodipati. Sampeyan omong kaya ngoten karo Gatotkaca padha karo sampeyan sorah nyawa. Nyatane aku isih ora apa-apa. Lah mengke delok engkas. Wong mriki niku nek gelut ora terus tes-tes ngoten mboten ning diundha diukur kekuwataning mungsuh. Seneng dolanan mungsuh. Ben mungsuhe ngetokke aji Jaya Kaijayan mengko nek pun iso diukur lagi dipateni. Niku wong Ngamarta, Pandhawa sak anak-anake. Tur Gatotkaca niku mboten wong loro saudon, telu saurupan. Ora menungsa lumrah. Lho ora lumung solo merah, boten. Mergo Gatotkaca niku weton kayangan. Niko janjane ora menungso ning robot. Robot yo. Robot niku menungso ning awake ora kaya menungso. Sebabe jaman cilik-cilikane dijer teng kawah Candra Dimuka. Balunge copoti kabeh, diganti wesi kabeh. Gatotkaca kuwi, Gatotkaca niku, Gatotkaca niku. Sirahe dream. Wetenge. Wetenge niku blebekan tembaga. Garse inggis. Sikile pacul. Driji gunting. Rambut kawat. Wah. Medeni sampai? Nggih, untune Gotri. Meripat Surya Kanta. Lung. Ngapal? Sing apik. Aku muni apa? Kowe iki senengane gathuk-gathuk. Oke kok. Tak baleni ya. Balenono. Sirah Dream. Untu Gotri. Garis Linggis. Delamaan Pacul. Driji Gunting. Meripat Surya Kanta.
Wih lho, rasa dinggo. Ora gayeng kok ya. Aja disambung. Aku rais muni to aja disambung. Dewe-dewe. Iya. Yeah. Niku mripat niku nek nggo mandeng, menungsa iso kobong. Lho, tenan. Niku Gatotkaca. Duwe aji jenenge Brajo. Apa apa kan? Brajo Musti. Brajo Musti karo aji Narantaka. Nek nggo demek wong iso kobong. Wah. Iki lek ngumpul-ngumpulke musuh kok tenanan to? Mboten ngumpul-ngumpulke niku serius. Manyoba ta mboten percaya. Wah! Lung sabar lung sabar. Diomongi kok ngeyel ora. Niku dereng Galkaca niku kabeh niku mulo ngomong robot nek awake wis kabeh mripat Suryakanta untu gotri lho, rambut kawat. Hmm. Niku nek nguyuh wae wedang kopi. Ya ora, temangi kok ngeyel. Mulo sak dicadahi niku. Lho. Ndute oksigen. Oksigen iki ra mambu. Kok njur oksigen. Ayo justru untuk iki ra mambu. Gok nun. Gatotkaca tak cokot orang glithak aku megru karo dhewe. Lung, heh, arti cokot. Wis lah wis diomongi wesi kok arti cokot. Mengke untuk sampean linu. Gatotkaca iku nek nesu kulite dadi tembaga murup nika. Mengke nek nganti tok cokot, nek nganti ora cuwil, wah, Gatotkaca nesu terserah lah. Aku wis ngelikke kok. Ha iya. Yo ngaso yo. Ha iya. Domongi ngeyel. Ngangkringan. Angkringan ngendi yaene buka? Sarkem. Oh iya wis. Gatut kocok-cokot megane Pak. Otot kawat balung mersi mripate Suryakanta uyuwe wedang kopi sawangen la iki sawangen tak cokot mudhar lung ha rene sik lagi nembung es teh rene ada apa Gatotkaca mati. Masa? Heeh. Dicokot. Ping pinten? Pisan. Gatotkaca kok ming sak cokotan. Nyatane mati tenan ngono. Kuwi ora mati, ning mikir wong tanah Jawa ki nek ketoke ora aja nganti ketok kalah ki terus ngambro. Ketoke wis maput ning jane ngenam-nam pikir. Pendhita gondrong iki tak kapake. Api tak kepiyekke. Ngono kuwi iki dak iki ngenam-nam mati. Apa iya ya? Wah, kowe ngadani ngeyel kowe. Hm? Kandani ngeyel. Mboten ngeyel, ning nyatane kok koyone kok omongane Bilo niku kaya cocok. Modar. Aku iki ning negaraku ning asalku kono saben ana mungsuh tak cokot tekaning pati. Mungsuh tak cokot tekaning pati. Wis lah elok tenan. Ya mati tenan kok, Lung. Urip. Mati. Wis ora ana napase kok. Urip. Gatotkaca ki robot, kita omongi ta. Kowe iki ora mati, urip. Ngayal kowe iki. Lho, kowe iki kanca apa mungsa e? Mau kompak kok saiki dadi mungsa? Ora, nek aku ndelok saka dasare iki buktine nek Gatotkaca mati. Urip ya, Wer, Duwer. Mati.
Tak cokon modar. Urip, Om. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut. Tak pecah sirahmu. Oke. Nek urip? Manut. Gajul? Iya. Dadi. Yen sisan kaya. Loh, medenteng barang yamen kaya. Totoan kok. Oh, kandhane kan hale ngel, meso togok-togok ki arep ketoki ngandani aku, ngeleh-lehke aku ning nek karaku manut. Mati ya, Lung. Urip. War melu kono apa karaku? Ning iki mati. Kuwi urip. Totoan. Lho, lah cah iki arep nyoba katrimane ning urip iki. Nek mati, manut. Tak plotot petengmu. Oke. Nek urip, manut. Tak betot. Ayo. Ayo. Hei, ya mengkari tumbuk bejane bilung, Gatot Kaca mati ya pecah sirahku, jebluk wetengku. Ning nek Gatot Kaca urip, gajul bos. Karo betot tegak. Tangan loro lho. Yo. Janji lho. Mm-hmm. Tangan loro lho. Heeh. Ngepok ro mucuk. Yo. Mengkari ketrimane urip Gatot Kaca ki wong digdaya kok ming sak cokotan. Terus arep ngapa nek ming dicokot mati kok dadi Nalindra Pringgondani. Ha nek cara aku ya. Ya wis ben lah. Tur dasare aku nek upama Gatot Kaca mati ki pecah sirahku jeblok wetengku ya mati ya wis ra apa-apa ning omahe wing dorek oyak. Angger esuk 2000, sore 2000, esuk 2000, sore 2000. Pang plecet. Ditirung dinggo wis ditagih ayo wis. Ah cilaka. Eh ya. Wong iki mengkari. Wei. Ngopo Lung? Welo nembus patang nomeran. Gleleng iki pokoke. Ngopo e? Noleo, noleo. Wo lo. Ngopo hok mang noleh manoleh. Loh, wedan iso urip ana dewa welas. Ora minggat gigit sing pepindho jerbaban depani Bantala. Hei. Ngopo? Wedan gajul tenan. Wah setan. Tagak. Ngopo? Lho kok lali. Mau totan apa? Nek Gatot Kaca mati aku tak plotot petengku. Nek Gatot Kaca urip, tak apake? Lung, aku ki kakangmu. Ora peduli kakang. Kene to, Gak. Moh, mung gojek kok. Wes ora ana gojek iki totoan kok gojek. Kene to sarunge dicucuk-cucuki sarunge. Moh. Moh ora moh. Iki lho tanganku wis tak nei lemah ben keset. Kau tidak main merucut. Ha, terus kau main kepenaan nak merucut. Raitan lo. Wah, tenan to, beli jani to. Kene. Wegah aku kak. Kene to main makhluk kuno tak. Orang loro. Kau tak jatuh tiga lo punya. Makhluk kuno. Gua, lo urusan itu ngapa? Pokoknya harus tatut kene urung ngelakon tatut. Kau lu ndelok perang ngapik. Ah, seorang harap perang-perangan. Pokoknya urung. Nek urung betot, wayangnya urung harap piwet. Gak. Mol. Orang ngono togak gak aku. Kene tau. Pok nganggu tali. Nek isin nganggu tali apa piye? Mol. Malah luwe loro nganggu tali urang. Gak. Tho. Lho. Konjur nyeluke tho ora. Salahe ngapusi ora. Den, Ndara Gatot Kaca. Niku tagak niku mancekel den. Anteng. Nun. Anteng. Mandeg. Apa tak potol ndasmu.
Makasih. Tulon kang melumah sisan. Melumah. Lung. Ken lumah den. Nek mboten gelem lan tamani aji Narantaka. Melumah. Ayo melumah. Wong opo to? Opo lung. Kek wis mbangane dipotol ndasmu Ndara Garkaca. Kek wis. No. Kene ya pasrah. Ora kok, kok aku iki karo kowe sayang kok. Rasah didekep. Wong ming sak sekrupe kok didekep. Sing arep tak bedhot iki nggo nilat, kowe kira rasa kuatmu. Oh. Oho. Oh. Oho. Biar. Allah akeh kalah. Wong akeh ya Allah. Piye? Kok kaya kowe kuku. Sing kok. Dicetot. Iki kok. Iki kok kakak. Keparat lho. Nyikara karo baturku. Ayo, kaya paku sing tekani mati. Banggau layoni. Saking gue nyokot kemranyas neng awak, ingin sejati ini aku panjen tenan-tenan urailing purwoto zino, bareng ganep kaping pindu, rasaku ndrodok koyo duwe kekuatan, siunge pegawan Bronto Mukti, ceto yen arep gawe geger negoro Ngawarto, wo prabu Kanjeng Romo kula ingin sowan, wo prabu. Kamrat Sundang wedi mapake kridaning begawan Bronto Asmoro. Yo aja nganti kadohan karo lakuning para sata Kurawa ingkang wis nyaketi laladan Negara Ngamarta. Mongko aku didapuk dadi senopati pengapit, rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang, bakal tak putung nyendikaning dawing Pandya Betari Durga. Tidyan kala ludra Mas Patik Raja Dewaku Jaramaya Yama Raja sapu jagat sapu angin lan kabeh wae inggih wonten dawuh pukulun inggih wonten dawuh Sang Hyang Bathara Kala pawarta ingkang tak tampa yenta Kanjeng Ibu dina samengko mapan ana ing negara Ngastina
ngudane nyapa kang dadi panyuwuning Ratu Ngastina ya kuwi Kaki Prabu Duryudana. Gone kepengin gawe srana patine para Pandhawa sarta angenceng Bratayuda. Jaramaya wonten dawuh pukulun ora lega rasane atiku yen ora mbantu kelawan Kanjeng Ibu. Kanthi cara mateni para Pandhawa saka rumangsaku bakal ketekan penjangkaku nggonku bakal dahar sarta bakal mangan daginging menungso sing klebu Sukerta. Jernyatane Pandhawa kuwi uga klebu menungso Sukerta, mula yen to Kanjeng Ibu kelakon mateni para Pandhawa, kowe sak sedulur ora bakal kapiran gone bakal urip ana ing dandang manggure. La jengkerso paduka pukulun. Aja nganti dadi pengantu antuning Kanjeng Ibu kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singobarung. Jaramaya budhana wadyabala dandang manggure aja ning keng jijir. Angupyak negara Ngamarta prastawa dawa paduka. Dinten samangke keparenga nyuwun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Gusti Pati Jaramaya ngijinan sang Marwati Apala duran kala-kala berkasan para jim setan priprayangan. Kula pun maling sukma nyadong dawuh Gusti Pati. Kula pun maling raga jumadong dawuh, kula pun maling. Maling napa-napa nyadong dawuh. Dadyan kula iki nyadong dawuh, nyanyi-nyanyi dawuh nikmate Jaramaya menipun ngapane. Nyadong dawuh Gusti Pati. Kula mboten badhe kantun menawi semah kula nderek, kula ya nderek. Anyar ning mbok ya nganggo kotak. Ora kaya ngono kuwi ning lawen ora karo-karuan. Nyotot entuk entuk kaya. Atobat aku jotot tinggal ya, Mas. Ora, ora. Anggo ninggal kowe nimbang nyiloka apa piye? Para wadyabala jim setan priprayangan ora tak wiji mboko sawiji. Nanging kabeh padha rungokno yen to wektu dina iki Pandya Bathari Durga linggar saka ing kayiwangan dandang manguri. Budhal marang negara Ngastina nuruti kekarepaning Nalindra Ngastina Prabu Duryudana nggone gawe pati ning para Pandhawa. Mula dawuh pengendikane Wang Pikulun Bathara Kala, kowe kabeh kinen kerit lampit brukat kimpul gajah gelar Singobarung. Yen Pandya Bathari Durga ketugo gawe pati ning para Pandhawa, kowe sak kancamu bakal mangan bocah Sukerta. Alah. Aduh kanca, bakal mangan. Ya wis pirang-pirang sasi ora mangan daging manungsa, dina iki bakal mangan daging manungsa ya kuwi para Pandhawa kene padha tekaning pati ya. Iya, Kang, waduh. Krungu Pandhawa tekaning pati wetengku kok dadi ting klukur ora karo-karuan. Wah, aku ya wis ora mangan daging menungso. Wah, aku ya wis ora mangan daging menungso. Aku mangan bolak-balik. Anyane ora mangan daging menungso, aku mangan bolak-balik ya, Bu ya. Iya.
nyoming anak mamah. Kakang ilu ngendikane kok ya nusak penake dhewe. Gret lampit brungkat kimpul gajah gelar singa baro kaya budhalke dina iki aja ning keng cicir. Nonton ngestaket ae kanca dawek. Delik dina iki ana laku sing gedhe padha budal ya ngger. Ayo mangkat dina iki. Ayo do mangkat. Mangan daginge Pandhawa yen sida tekaning pati. Ayo. Do mangan, mangan daginge Pandhawa. Sembrono wae. Demit kok ndase sak tolo. Amen ae. Ya mangan ae. Lele Pak, lele. Kesake. Ayo mangkat ya. Kita. Tuh, wah.
Naleni kleru iki. Pak. Pak. Ora iso mumbul, Pak. Pak. Ora iso mumbul, Pak. Mudaro. Ketel keramik kok ra payu-payu. Ngembendawu timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti Bathara Ludra kinen ngupaya menyang endi dununging Cis Jaludara ingkang cinidra dening wong kang ora dingerteni dening Wang Pikulun Manikmaya. Yo gandheng wis nampa timbalan ing Wang Pikulun Manikmaya. Yen perlu kekalangan ngitri jagat ora bakal bali. Yen to ora iso manggake wujuding Cis Jaludara ngersani Wang Pramesti Bathara Guru. Bathara Ludra. Loh, iki Bathara Kala. Ya. Lah kok dadi malah nganglang jagat. Nganglang bawana wigatine apa Bathara Kala? Bakal sumusul Kanjeng Ibu Pandya Petari Durga nggone bakal ngrabaseng negara Ngamarta. Ingkang mituruti penangise ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana ingkang pengin Pandhawa tekaning pati sadurunging Bratayuda tumapak. Mula Kanjeng Ibu banjur mbudidaya supaya dadi srana patining para Pandhawa Bathara Ludra.
aku bakal sumusul marang ibuku mergo wis bisa tak pesthekake yen to Pandhawa tekaning pati. Lo. Pandhawa kuwi utusane adil. Pandhawa kuwi utusane para dewa, lah kok bakal mesthekke tekaning pati. Mergo Kanjeng Ibu wis kasembadan nyidra pusakaning ya kuwi Bathara Guru ya kaki guru wong atu aku. Wujuding cis Jaludara ingkang didusta dening Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga. Walah dalah sandang. Wula ora sandata ato-ato dinemune Gusti paring pepadhang karo Bathara Rudra. Bathara Kala, Bathara Rudra wi gonku nganti tekan kene wigati diutus dening Iwang Jatimurti supaya ngupaya cis Jaludara keterangane colong karo mbokmu Pandya Bathari Durga. Ayo mbok balekke apa ora? Ora mbok balekke aja takon dosa mesti gedhe pidanane saka Iwang Pikulun Jatimurti. Walah. Malah ketrucut sing dadi ucaping Bathara Kala. Yen cis Jaludara tak balekake ora kelakon Bathara Kala mangan daginging para Pandhawa ingkang klebu bocah Sukerta. Mula bakal tak balekake yen to wis kelakon benjangkaku. Badhok para Pandhawa. Wah, lumut diajeni ya. Wari ngudhen tandange padha-padha tunggal dewa sajae arep mentolo karo awak dadi atur ngersani Iwang Jagat Kiri berarti blegegegugek sak dulita mel Ndara pripun dawuh ingkang Eyang Den nggih Ndara. Mandap saking pertapan Sabto Arga kepareng ngabdipun garek nyadong dawuh. Nggih Gus, ing ngabdipun miturut cumadong dawuh. Nggih Ndara, ing ngabdipun Bagong cumadong dawuh. Gagang Semar. Kula. Jumbuh lan ngendikaning Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Lamun dina samengko Arjuna kinan munggah ana ing pertapan Sabto Arga. Ingkang wigati nyuwun pangestu din marang Kanjeng Eyang Begawan Wiyasa nggone para Pandhawa
Nedya miwiti duto pamungkas ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Mula Kang Sangga kuwi kakang pengendikan ing Kanjeng Eyang. Lamun kabeh dadya katondo wolak-walik ing jaman ateges kabeh bakal katondo yen to kodrating Jawata bakal lumadi. Ya kuwi kang aran Baruta Yuda Jaya Binangun. Mula kakang apa yang harus didawahi dening Kanjeng Eyang sayekti bakal ndak aturake marang Kanjeng Koko Prabu Ngamarta kakang kakang Badranaya. Ah. Lah nek ngoten ampun ngantos kedangun lenggah wonten ing mriki ndara. Kula dherekaken awi daya-daya digelak tindake prapteng negari Ngamarta kakang Semar anak mojo ning Kengkeri kakang. Cocol-cocol satu kumpulan telur melanju di aku. Sama mandek kau mati melaku ijen tanpa orang mati ngelas. Ngaku aja dong musapa Raden. Bagun ngarwaku panengapan duwa satu yang matuku Raden Janoko. Alah talah. Raden Janoko. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Gundi Dwi Batso. Gundi Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Kalidi. Ya Kalidi. Dudo Keso. Wah jeneng akeh kabeh-kabeh. Balik kowe sapa paracik kok nganti didongko. Wah, masa-sasor bastani separat. Natane ngebutane butuh foto berdua kalwaning ratu Gustiku ya kuwi Pandya Betari Durga saka ing Dandang Mangure. Aku degya kala maling sukma. Degya kala maling sukma ya. Malah kepasang yuk Jaka Tujuh ngene Raden. Dene ketemu ana ing alas kene. Tan wurung ora mun sira bali ana negara Ngamarta uga bakal dadi kuwanda mula wektu dina iki pasrah bongkokan karo maling sukma. Bakal tak tadah kalau mongso sak konco ruangku. Maling sukmo ana maran. Kowe keduga bakal mongso Janoko. Nanging carane sapi jagalan dhisik Janoko. Ya wis mbok jagal arep mbok kapak-kapakke sak kancamu mongso borong. Wah, keparat. Yen ngono kowe bongo, mesti wayaku bakal bongo. Kopat kapita kula tapangin tatap. Merbatan sumyar ku andamu moro maju maling sukmo. Thank you.
Wis yahene sehahe-hahe. Sing delok kowe ketoke tengok ning merem doan. Sehahe-hahe, padake aku ora weruh. Rumangsane yo. Ganggu gawe ndaraku. Konangan ponokawane mongso iso urip legane atiku. Kae kok ra galak iki. Wong metune wae ora nganggo wah. Ming terus tengok. Menyamat-nyamat-nyamat-nyamat-nyamat. Ya. Nyangun omat nyumat nyumunut ati payangan ora cetok datane ati ora ora dop dop nyelenyaman. Piye iki? Namanya menyamat nilai. Om anak mat nyelanya ngantong anak kuda mat nyumat nyumat ulur anak tak ulur putih mulut kecil mat jangan aman nyelanya. Ye paham murah kowe. Urai mundur lalah denane. Koyo iso iso wagong wah koki pakan aku buta terong ye. Makan kamu buta terong matamu ya. Ngerti ora kowe dunake matamu. Saya tunak gigi kowe kok lah. Ayo, siapa kowe? Nakun arwah untuk ya kalau ulbutan. Hmm? Nek ya kalau ulbutan. Selamat. Selamat, selamat. Selamat tak kowe? Selamat nanmu. Selamat nak untuk nek ya kalau ulbutan. Ayo, selamat. Ada ngapa kowe? Anda kuat kuat dimundur dan dimayangan untuk jelak nak anda wajahku. Wah, wes tutup nak yai ne? Kok tutup toh gong? Kau tahu mana? Kau waton diwang suli tak bocahin kau tak terima. Tutup ni. Oleh banyak kuat kuat dimundur dan dimayangan orang tutup ayat ini dengan anda aku. Orang no. Wes ke jam 10 mau le tutup. Rasa ngeyel toh. Wah, aduh, aduh. Munyong mang petuk. Ungjong mang tutup, mana dia urat mat kono tutup tutup, lewat tutup aramu nak aramu, neng neng aramu ini apa? Hah? Neng aramu ini apa? Walah, iki to, iki Petro, Petro neng aram, hmm? Neng aram, piye maksudnya? Iki masku, makmu, Neng anem. Hah? Neng anem. Amur mulu. Amur mulu. Dapurmu iki lho. Aku edom kok. Oh. Maksud lu aku. Nama-nama. Rudi. Abang Manyi, Abang Manyi. Napune kaya ompor nelukne. Jabang bayi, jabang bayi. Muni apa itu, Tru? Jabang bayi, jabang bayi. Rupane kok komporne Rudi. Iki? Heeh. Munake aku? Heeh. Utuh. Nggak nemen ora tantang nang enem. Rasah cerewet. Ngene iki disungkem ya anak bojo kok tau nekke kaya komper. Nuh, paham. Paham apa? Paham wae. Nyam-nyam lu mingat tak. Kutak letak ning aku. Sik, sik. Kowe iki goleki anakmu. Anak apa? Weh, sik. Ki lho. Eh, nunggak semi karo bapakne. Iki irunge ya mlenthung iki ya mlenthung. Mana iki anak?
kandhane ya, ayo Reng, ayo Reng, ayo. Bapak. Alah, alah. Nan. Nek ketemu karo ulik tak kengku dhewe. Bapak. Minai ni mangatet emu ngucakan tindak ke nek rantek dicepar ni deh. Geleleng tenang kong. 500,000 nek rantek di deh kau nyebar. Nah nyukup bapak punya duwe, bapak punya nyukup anak wadil. Bapak. Oh rombongan copet. Nyentuk nganep enak-enak ini. Nanti tumpian uang pinang-pinang oleh pantai tak bunyi kakak ring omong. Wes badi 500. Ayo golek nah yo. Yo. Wala buta kok ming do dapusi lo. Topan gugu karepe dhewe buta kabeh padha nungsang puyang gudel bingung sageleme dhewe padha mati kabeh kabeh padha mundur Wadyabala dandang mangore Topan ngapa itu Truk ora tegel aku ngapa ora masalah Reng ngapa doyan kates doyan diunduh yuk yuk Batobat iki ana apa iki ana menungsa apa kirek menungsa e padake kirek sapa kowe aku bojone buta sing tak mateni mau aku ora nrimake legane atiku Batobat ayo bendaramu kon maju rene sampeyan iku piyai putri aja sok wani-wani nantang Kyai Kakung. Aku ora wedi. Apa rumahsane dianggep bendaramu ki sing manut-manut dhewe? Apa dianggep bendaramu ki sing menang-menangan dhewe sing digdaya-digdaya ku arepe dhewe? Nek carane kaya ngono iki buta iso nek kabeh apa anggap aku dumeh wong wedok ki ora duwe kadidayan kok iki padake dolanan apa piye? Bagong ya orang, gareng ya rasopan orang. Wah, wes ngisen-ngisen ke anak Semar. Atau bahasa apa kayak mau, kakangku. Kakangnya orang diulang. Saka pengen naik dewe yang kebik. Dulan aneh apa ya? Wih, reng nesu yang duwe. Mak-mak-mak-mak, wong gerang rai songgo panutan. Atau bentaramu kan tekan gini. Aku nanti makara bentaramu. Ah! Bagong malah luwih nekat. Kaya ngawe-awe. Aku ki madhep rene kaya sing bisiki ndang rene, ndang rene. Ayo, waduh. Wis konangan terus. Lah saka mbur. Batu-batu kok arepe dhewe. Ayo Raden, aku maten ana sisan aja ming dijen ke uripke ijen. Aku maten ana sisan Raden. Aku paten ana. Raden, aku paten ana. Aku maten ana sisan Raden. Ayo, aku nek ora tau paten aku urip ijen nek aku paten ana sisan. Kuku karepe dhewe. Ngapa-ngapa genten. E
iki ngapa? Alah kebablasen. Sirahe kemetungulen. Onangan sing duwe patobat, Pak. Bubar sasaran para wadya baju barat piyo piyo piyo. Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Tansah pinanginganing kawidadan niring sami kula sowan kula. Tebih saking rubeda, namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula kunjo. Inggih Koko Prabu, kula tampian dadosaken jimat. Namung ing sakmangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu persasat kadidene obor tumraping para Pandhawa biar padhang terawangan. Krana sakmangke mboten wonten ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang pun irayipun Puntadewa. Kejawi anggen kula sampun gumala ing Rembag nedhi anjabel dhateng negari ngastina sakukupanipun Koko Prabu Yayi. Nadyan mongso kula sampun anyaketi nanging menika dereng titi wancinipun awit kula aturi ngemuti bilih estunipun anggenipun para Pandhawa sakmangke badhe anjabel negari kedahipun nampi pangestunipun para sepuh kadosta Kanjeng Yanging Saptawarga, Kanjeng Yanging Wirata, tuwin para sepuh sanesipun ingkang kedahipun mlempak wonten Praja Ngamarta lan paring pangestu dhateng kadang-kadang kula para Pandhawanipun badhe miwiti angucek dhateng negari Ngastina sakjajanipun. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho namen pasang kaliman tapi tinebene ngladeni dumawing tawang tuwang. Wah Prabu, sampun ngenten kula wantun hamunggel ingkang sami wawan pangandikan. Namung badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng Rasa Paduka Kanjeng Wah Prabu Ngamarta. Atmajaning sun kulup Gatotkaca kepiye nggir? Hingga sekawit ingkang putra ngrundani negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-cono kula nyumurupi dhateng pabarisanipun para Sata Kurawa. Monggo nitik ingkang nitik kereta mboten sanes kejawi namung kadang kula sepuh Kakang Masarujo Kesuma inggih Lesmana Mandra Kumara ingkang sumbar-sumbar surak mawurahan manengker gumuruh. Malah samangke ingkang putra ing pringgondani go pinanggih kan setunggiling Brahmana ingkang namipun Brontamukti ingkang sakmangke ugi minangka dados sena patining pengabit kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Lesmana Mandra Kumara. Wah Prabu, mugi andadosna penggalian paduka Wah Prabu Ngamarta. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prapteng sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaru ing mlajar-mlajar nengki nata Mandura Prabu Baladewa. Akarya kaget sangya para Pandhawa. Dewana Rapati dinare swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi ong Koko Prabu mlajar-mlajar wonten menapa Yayi sawanipun ing raka ing Mandura dinten samangke namung badhe caos. Atur bilih dinten sakmangke Kurawa nggih gemong sanggelak wanci. Tumapaing perang ageng Bratayuda malah sakmangke sampun andhapuk Senopati nggih menika pun anak kula Lesmana Mandra Kumara nggih pun Saroja Kesuma.
Sarujo Kesumono Semono Mandra Kumara dipun dombani inggih menika dewaning Panggudha Pangrencana Pandya Bathari Durga ingkang sampun kelampan nyidra pusaka Cis Jaludara. Samangke badhang rata negari ngamarta kula sumanggaken Werkudara Janaka Garukaca kaya bocah cilik. Kotodian Gatut Koco kinon mapak karko suto ing kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk wo Gatut Koco dari kasinggan mekaten mepalangi marang lakune wakmu Tirtonoto yun mabunten badhewi katosipun menopo dene rantak-rantak parampaing para soto Kurawa punden kula. Mangka nyatanipun sampun amatah Senopati Kakang Mas Lesmana Mandra Kumara. Gege mangsa gelak wanci tumapaing Bratayuda. Angger Lesmana ingkang bakal ngrata jagat ngamarta nyuwun pangapunten menawi boten wangsul kula inggih dados mangsaipun wonten Tirtonata panggaot ayun inggih. Jurit Kurawa bubar mawut sarsaranan nungsang Puyang Gudel bingung ora ngerti Senopati pengabit siswani Pandya Bathari Durga Begawan Brontohmurti kunangan karo aku ora kelakon pondo tinju ngagrat aja buntang pandhita kleyang kabur kanginan Woi!
sing nalika semana ngucir ing ajurit Gatotkaca dasar Paranyata. Ora jeneng aku kalah. Nanging mundur tata-tata samapta ing gati sawe geng diri. Dina iki ora iso gembol dasmu aja dundang Gatotkaca. Ayo, maju, maju legane atiku. Durung wancine perang kok wis geger ya, Gong. Senopatine Ngastina gleleng tenan kae, Truk. Kembian sadurunge dadi pendhita mesti rocker. Lho. Rocker-rocker, rambute gondrong e. Edan tenan kok. Anggere Ndara Gatotkaca maju. Mongko kono ora obah lho, Truk. Ha iya. Kok ngene Ndara Gatotkaca klumbruk getak kontalana swara mak. Bah. Gatotkaca kontal. Ndara Antarja ya ngono. Kaya ana sing nyokot terus tiba. Sapa ya, Truk? Ambo, mesti aji-ajine pendhita kae. Iki awak dhewe nek ora bantu isen iki. Terus maju apa, Gong? Emoh, nek kowe maju sing kiper sapa? Kaya bal-balan le ora. Ayo sak wowe wis sampe kok. Wah, ngono terus turu meneh. Heeh. Ya wis ben aku iki senengane ora. Wis sah kowe wis ana. Anggere aku nglucu dhewe. Weh, ngono kuwi. Wis ketok ndombani. Sapa mungsuhe, Gong? Ayo, melaku aja kuwatir. Ndara Baladewa. Yo, Bagong piye? Lho, kok clandakan? Lungguh dhuwur karepmu piye? Aku ki ratu. Waduh lali e. Mun kesusu-susu ya kesusu-susu Gong ora njur nganggo. Tata krama niki dinggo. Matur Ndara Baladewa. Yo, piye? Senopati penjepit, pengapit. Pengapit nggih menika sapa pendhita siswane mbuh aku rajong pokoke wonge gondrong. Pendhita gondrong brangasan dedhapurane. Heeh, anu iya, anu nggih. Meniku ampuhe ra jamak-jamak saben Ndara Gatotkaca ajeng nyerang, ngerti-ngerti dheweke niku mboten tumindak. Terus ana ngerti-ngerti kok kaya Ndara Gatotkaca cokot karo buta terus klumbruk. Terus ana swara mak. Bah! Kontal. Gatotkaca kontal. Iya pancen mengkono. Ini ngerti diksamplok, aku ora ngerti lho. Ora aku ki ra kontengan Bagong aja. Aja guyon niki, kanane gawat. Lah nggih, kula ya matur apa anane. Mangkelake kan. Niki kula omong apa anane. Nika nek mboten sampean sing tumandang karya Nenggala, Alugara, tamake iblis lanak. Ora mikir tak kreten kula kaya apa campurane, Pak. Ndara Baladewa nek wis nesu ngono kae. Ha iya. Rokoke gogrek terus. Lumayan. Weluh. Kok 7-4? Oleh golek angel lho kuwi, Gong. Malah enak kuwi, Gong. Kudune 7-6 kok 7-4 ya, Truk?
Ya Ndoro Brodo iki nek udud senengane sing aneh-aneh kok. Tahu lho Ndoro Brodo iki ngesak rokok merke Marno. Masa? Oh kuwi rokok nganu, rokok apa jenenge? Rokok apa jenenge iki? Menyan ya lho, Gong. Apa? Woe ning enak aku tau njupuk kok. Yo nonton nyatra yo piye kae musuh Baladewa. Ha mesti menang Ndoro Brodo. Urung karuan yo. Maneng jajaran cepetane kaone iblis. Wah, menungso ora tatanan. Pendhita ning sasar susur tumindakmu. Kowe ndombani pangarti sing elek. Jenengmu lho. Aku Begawan Brontomurti. Brontomurti. Yo dasar pranyata kowe sapa? Lek nomer ipanmu Gandra Gopapun utawa Mandura Prabu Baladewa nempita sejoloran kulo. Sapa? Lah nomor ipanmu gantine gobok kuno Tomandura Prabu Baladewa waning pintu wasi jaladranom kok krasana ya Raden Karsono aku kowe gleleng kowe iso menang karo garuk karo Antarjo ya gembelo sirahmu gleleng pacamu iki apa iki iki apa iki Kiai Nenggala Pamuneng Satru Sekti kowe kena Nenggala iso urip meguru karo kowe 20 taun iblis Endang kapracundang kuntal kaprabal. Sang Begawan Brontomukti ngengkap panjingan Ditya kala Pulunggana. Nalika semanten Ditya kala Pulunggana wal saking jagating Sang Brontomukti. Brontomukti sirna marga layu Sang Pulunggana kekalangan kekablak ing antariksa. Barang si Bronto Kusuman hus. Sapa kang mau Brontomukti? Brontomukti mati. Sing mangding awake Brontomukti. Lho kae. Wah, tuyul. Lho kok cangkeme malang ya, Tru? Tuyul udu ya. Apa tuyul iki cangkeme mujur apa? Tuyul iki cangkeme jare mujur. Aku nek sik cangkem mujur kereweruh aku terus. Nek sik malang ngarang-ngarang. Apa? Wah, domongi kok ambok takono wong tuwa. Nek tuyul ki dak cangkeme mujur, asli kowe. Nek metu esok. Oh. Karo jam setengah 5, jam 5, jam setengah 6. Oh to. Kerep-kerepe ning daerah sumur. Oh. Ngayal kowe-kowe. Domongi ra tau gugu kok kowe-kowe. Nan ora ngene, suweke iki ora ngene, ngono. Oh. Tuyul kuwi. Heeh to. Ha kae kok malang ya, ayo udu berarti. Domongke bapak ya yo. Aku sing-sing ngesilupi ora ragane ngesubronto mokli aku ngelemar aku njenjen jaluk mangan ora pangane wong Sukerto ndar aku pendoya mulai ora kowe lala kudu durung warek kok kokon mulai kipi aku butuh mangan mamar aku butuh mangan. Ora gelem mule tak wacake caraka balik kobong awakmu. Alah do mati aku.
tak rasa-rasake Kurawa ki ming gedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna nek mangkat kaya yak-yake ning nek esket perang ora tau iso menang kabeh bubar mawon tanpa iso kinoput iki senomati negara ngestina amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha aku nggawa pusaka Kiai Cis Jaludara sapa metuke cocok tekaning pati kowe regane ali. Maning jajalan ati iblis sangat. Wah, ming diapure Lesmana iku nggawa Cis Jaludara. Murup saober. Monggo yen nganti bola dewa wani metuke Cis Jaludara mesti sirna marga layu. Ah, ora mlayu iki. Kepiye? Gong-gong sabar. Sabar apa cangkem ditungkak. Mlaku ya mlaku ning ngawaske den. Bagong sekri pangapuramu Lesmana ngamuk Lesmana mandraku marang ngamuk nggawa Cis Jaludara aku wedi nek ora golek papan pendirian mesti tekan ing pati sana gayane ra ayo guys mangsane ora wah Lesmana ngedabe-dabe nggawa Cis Jaludara. Wah, nek ra lunga nyemelangi. Sing gedhe pangapuramu. Mboten sengaja. Ora. Nggih mboten napa-napa. Sok melih nuwun sewu netrane diagem nggih. Saidan. Wah. Ngopo e, Gong? Wis dua kali ya aku sen. Lesmana ngedape-dapi. Lah kok dadi iso nggawa Cis Jaludara? Mergane opo? Nek ora mlayu ndrawasi. Kok ketoke nek iki dimatke ketoke? Asli. Koe kan dadak maju barang apa ya, Tur? Truk kok, Tur. Hah? Kok dadak maju barang iki ngopo ya? Koe seneng nek aku kaninga ya, ha? Ya ora sengaja kok, Gong. Lah kowe iki wong kowe iki mbuhmu iki nek ngene iki ki rasane nek ora ana kowe iki kaya ora komplit ngono lho. Petro non Lesmana ampuh ora jamak-jamak. Nggih kula yo ngerti kok. Kok bolak-balik to kae? Oh, liwat dul desa. Tak antenane kene. Nek iki tetep tak tegeli nek iki. Suwe-suwe rumah saku aku kamar nggo goge maingang. Simbah kene. Gong, kae bendoro lho. Ora peduli. Ya wis, ngonoe kok ngetak ora man, anggere bali rene nah. Mengar arep do nglarani aku, kaya do benci karo aku. Wah, edian. Lesmana kowe ya. Iya, iya. Kamu tak anggap aku wedi karo kowe.
apa tanggap aku jireh karo kowe. Kowe nek ora ngoces Jaludara, wow, ambyar dening aku. Gong gong gareng lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pokoke iya iya nek ora mlayu dadi apa aku? Selamat menikmati. Untung semlempit neng pupu. Bagong lureng ora nggo karepe dhewe. Sopo iki? Gareng. Reng kena pupune Ndara Janaka kalu. Waduh, nyuwun ngapunten lho Ndara. Ayo didudut. Ayo didudut. Eh, mengke. Didudut. Kudu tok dudut. Nyuwun ngapunten mboten luka kok niku. Oh, ampuh kok ya. Iya. Wah, jan piye iki nek. Amuk Suramrata, Jaya Merata imbang yen padha-padha. Ora meng Pandhawa. Ponokawan tak pecahi sirahe mboko siji. Walah, sira kaya. Kresna sinayeng manggelung. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe, Kres? Lho. Iki nak Lesmana to, dasar kepara nyata. Aku Lesmana ya Saroja Kesuma, apa sing tak gawa? Iki Cis Jaludara tamake gunung Jugruk segara asat. Di Prabu Punta Dewa tak tugele gulune. Gong, Lesmana gleling tenan bengi iki. Kudungane ember bareng itu. Ha iya. Ha iki kupluk ya. Kupluk apa? Kupluk ana cape. Anti pecah. Kae bacaan. Agara kualek dadine tulisane nek diurutke saka ngarep anti pecah. Ora usah cerewet. Bagong rene kon nyukil matamu apa piye? Iya. Lagi menangan kowe. Los, kanggre wis titi wanci kowe kalah. Wow. Uyuy. Anak ratu arep duyuwi ora. Ayo kowe arep ngopo? Wola kelakon ke taman pusaka ku tinjau ngakerat nyawamu. Ilang. Wujuding nata Ndarawati wanata ngawarta Prabu Darmakusuma. Salah kedaden dadi buta loro gedhe-gedhe. Gong, kowe iki ngopo e? Tiwi krama. Tiwi krama kok dadi cilik ora. Hei, ora sah melu-melu to. Aku mung arep ngetokke nek aku ya Dikdaya terus. Ha iya ning kowe iki malah dadi cilik banget ngono ku lho. Kuwi nglawer medun kuwi. Kaya wis nanti kekuatan. Asem i mantrane kleru. Artine terus dadi gedhe malah dadi cilik ora. Ayo, kowe ngejak apa?
bibiti perkara dadi tuk sembring perkara ora minggat kowe ngejak piye Lesmana Mandra kumala. Dadi gedhe aku ora wedi. Aku ora bakal mundur sejangkah. Kowe kuat nadai Kiai Cis Jaludara. Meguru karo kowe 20 taun. Ayo gage tibakno. Ora bakal tak tinggal loncat gage tibakno. Ucap kaca itu nalika semanten. Cis Jaludara den tamaken nenggih. Sang Bala Sewu dadosan saking Nata Ndrawati. Tanggap ing mapan wonten ing Kancing Gelung nenggis Kyai Senjata Cakra Cumlorot. Nadai lumaraping Cis Jaludara. Satemah jumeglur swarane nganti sumundul ing kantariksa. Kyai Cis Jaludara kontal kaprapal kondur wonten ing kayiwangan. Sang Lesmana Mandra Kumara plak kapidara dataning Purwadasina. Mijil Sang Betari Durgasanga ngganing Sang Lesmana Mandra Kumara. Ngejarike truk. Ya ya ya. Dilempet. Ya. Wah kerise papat truk jugo kabeh. Nggo Semar Gareng Petruk Bagong. Heeh. Ya. Ya. Ki ambare iki. Lesmana sajae semaput gong. Ah ya. Iki ketoke camete ukurane gareng pas iki truk. Jugo sisan, jugo sisan. Man diwudani kok. Wis arep gleleng piye kowe, Les? Waduh wis dedel nggon mburi ora apa-apa. Reng, apa? Entuk lungsuran cawet. Kene, ora apa-apa nggon aku wis gatel ora jamak-jamak. Ting clekit rasane, ora masalah nggo ganti kaya. Isih nggo apa-apa, mbok? Wah, Lesmana ya doyan nglinting. Mbakune ting kecret ta. Mayan ra. Audu. Asem mulane klingit. Gilani reng kowe ora. Wis dadi royongan ora kowe sambata lekane atiku. Arep piye kowe ora bakal iso menang karo para Pandhawa. Putuku lah kok tadi kaya ngono, Ger. Puntadewa ulun ingkang tumedhak ning Madyapada sayekti mung ngelingake marang jeneng kita
rucaten nggon kita Bramantyo. Ulun ngakoni keluputan, ulun ingkang wis ora prayitna sarta kurang ing reh pamawas ulun wekasan cis Jaludara bisa dicidra dening Bathari Durga. Kresna lan Puntadewa rajuten nggih. Cis Jaludara wis kundur marang Kayiwangan ya mung ulun kepengin sak pejagong karo Bathari Durga. Rajuten nggih ulun ingkang bakal janjeni lamun ngamarta bali tentrem ayem nisala. Durga Permoni, kula wonten paring ngadhawuh kulun kebangeten nggon kita wis nyahak marang wewenang ulun. Kebangeten nggon kita ngungkuli marang panguwasa ulun. Apa ulun kudu nibakake pidana kelawan jeneng kita ingkang kaping pindho? Tobat, pukulun kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten pukulun sedaya menika mboten. Mboten saking pikajengan kula piyambak awit kula menika dipuntangisi dening wayah paduka pun Duryudana. Ya nadyan kaya mengkono nanging pakarti kita mboya sak kepenak kita pribadi. Elingo, lamun Bratayuda wis titiwak yaning mangsa kala kudu dumati. Lan kita aja pisan-pisan ngiri godha tumapaking perang gedhe Bratayuda. Lamun mbok pindho nggon kita bakal gawe gagaling Bratayuda ulun pribadi ngang bakal midono kelawan jeneng kita. Inggih ngestaken dawuh. Nanging ngepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Dandang Mangure ora sak kepenak kita dhewe bali ana ing Dandang Mangure. Sawetara nderek ulun munggah ning Kayiwangan ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita. Tobat menapa mboten wonten pangapunten kula. Andre Bima kang simonato ngasasma walindu lawan angin. Ayo ampiak awur-awur. Wah. Sifat barat tiba papanmu dewi-dewi.
wis katon tentrem negara ing Ngamarta. Yo. Padha suka-suka parisuka ngenteni wahyaning tu mapak ing gati nggonipun Kakang bakal nglarapake duta pengawakaning Pandhawa. Barep Kakang Guyu. Sedaya sampun lumampah kanthi sae. Menawi wonten kirangipun, kula ingkang nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati Purwa Madya Wusana sampun mungkasi. Sura Sudira janing kang ret suwa brasta kaming kula Darmastuti rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Bagong, non! Jogetno golek, aduh. Cilaka iki. Isa-isane, Gong. Ya.